Coba. Najan wujud najan wujud temong peksi tak aturke dulur-dulur sing suwe ora pinanggih Mbah Jamari Pak Tarmuji sing kelingan kabeh kelingan aku ya Pak Slamet CS juga Kang Putra Mas Nur Kolis oh ya yes neno nano Asmarandana karo dahar jan nyampleng koplak imbah-imbo tam tem ajake cocok masakane panitia iki iya no ya pokoke warga masakan Ngampel luar biasa kok terus halus manis bah cengkokmu mok gubah cengkokmu. Nah, aku ki gumun kowe iki raja cengkok kaya karo cengkok kaya brai ngono terus. Ati. Ngantek kenthok ki operator kuwi lho. Litamne cengkoke jan empun, Bos. Nggih, empun cengkokipun niku empun pokoke. Empun pripun? Empun apik banget cengkoke empun pokoke. Nek raja cengkok niku nek putri niku medhi lita. Ha nek wong lanang, raja cengkok wong lanang menika medhi anu. Mas saya. Anu dudu. Senengane dheke anu wakit. Raja cengkok. Ngene wakite anggere jak omongan nyengkok. Kowe kok wates enggak, aku kok pare nyengkok. Terus ning wates. Lah padahal balik neh kaya. Terus ke? Diceluk barang kok meneng to no. Ada Bu, kudune ngono. Terus goleki si podang jana karo mlaku-mlaku ngalor ngidul, kadang medun, mlaku-mlaku ning warung, tuku jajan, ngopi. Sing bayarin jenengan. Sing bayarin jenengan. Loh, oke tak bayar ono, aman. Ada. Neno. Ibu bunga tiku. Sendur karo Krisni iki ajake klambine cocok delak-delok iki. Karo kulitku jan kaya menyatu. Pau mature ketok langsing ngoten lho nggih. Gawe klambi iki nek ngene iki kaya piye? Nek jane rumah tangga jan kaya botol PPO kene. Terus nyanding bisa dadi Tom and Jerry. Tombo pokoke cengkokmu nek ngono iki mesti trah bangsri ngono pantes. Trah bangsri. Ya trah kambang sren iki kaya pantes. Kambang srenan? Iya ono. Ngene ya. Ya. Suarane mak iki biyen ngono kuwi. Esuk awan ning omah wis ora krasan keluyuran anggoleki sing tak sayang lanang mesam mubeng miteran
cocok ning ngepang. Saya